Jeki. Yo, ayo. Yo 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 yo. Ayo ker. Sing hati-hati waspada ker. Lo yo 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 yo. Ayo. Was. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Oke, terima kasih. Demikianlah penampilan dari rekan-rekan Turun Gojeki. Ada Haris, ada Epon, dan juga ada Takoro. Untuk yang satu ini ada Ayo Em. Satu persatu kita tampilkan untuk malam hari ini. Ayo. Ayo ker. Was. Oke, untuk yang nomor 2 ini tadi ada Oki. Selanjutnya ada Takoro. Ayo. Setelah untuk Tiro menyusul selanjutnya mana gilirane yo. Wah, ayo kilo. Kilo. Bangun ini tunggul saja. Ayo Mbak Mudin. Kilo bocah. Ayo. Ya. Ayo. Ayo iso mundur barang jalan. Ayo cuyu. Was. Dikepenake Turun Gojeki. Iki lho bocahe.
Ayo met, goyangan met. Bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo majuin malah kan sing hati-hati yo kere yo. Awas mit, awas mit. Ayo Sing fokus to. Yo. Lah. walik mit, walik mit. Was. Ye. Yo. Jas. Fokus kate ngarep. Kok jiat. Ayo. Suwe ora jamu godhong telong. Suwe ra ketemu pisang gawe gelong. Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ra ketemu pisang gawe alon-alon yo mit yo. Awas mit. Ono bapak arek-arek. Yo. Yo. Ye. La. Pas. Masuk. Alon-alon watone bisa kelakon ya mit. Bisa kelakon Kang Agus. Ngono. Yo. Ye. Wah. Lo. Ayo mit sing siap siaga mit. Yo. Ye. Lo. Was. Yo. Ayo lo bekti. Aku suwe ora ketemu Sri Ratu, Ger. Mapanmu ono kan. Ya. Awas. Hei. Bolamu lo met. Toh. Was. Ayo. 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 Yo. Was.
muda. Ayo met, goyangane met. Yeah, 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 yeah. Paribasane balung pakel mbok aja mung komodo seneng alok kurang baku koing saramungan Ayo Mas Anak prayoga Jarwana kolat saupama luwe becik kuyup rukun amung rasa anglia sesenggaan balung pakel alok-alok Yo
Ayo Met. Beraksi Met, beraksi Met. Ayo. Nah, awas. Awas. Hop, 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 hop. Pak Amit. Lah kok enek konvoy barang. Gung. Sing apik ngono lho joget. Kowe enek kon napot, suara kenapot ngono. Lah apa? Suarane tawon ndas. Pak Dakoro ngene iki yo ndak iso marai sik. Marai piye wis tak contoni apik malah kaya cempe tas manang sikile ngene. Ki meng kadang mburi ngene aja. Lah kok malah ngene kaya cempe. Ah, ya ngono. Kemeng ki swara ngung kemeng ki variasi ngono ki. Ya, ayo Cok, Mas Cok. Tak omongi tenanan. Piye? Malah kaya ngono. Ya, piye Mas? Juga sing tenanan. Wonge gelem nyekel mik. Joget tenanan piye? Ayo, sing tenanan, Met. Sing tenanan. Fokus. Ayo. Wow. Nah. Yeah. Yeah. Nah. Was. Nah. Yeah. Nah. Mas. Jaranane urung bar. Kok wayah mlebu iki. Ora. Makane to melu latihan. Genah noro. Ora mangkane lek latihan ki teko. Kuwi lek biasane. Iki mung ra biasa kowe. Perang tenanan. Tenanan. Terus itu. Sik, kowe milih sik musuhmu ndi? Musuhmu ndi? Dalah. Iki sing joget ning kene iki lho Pak E. sapa? Pak E bingung golek pedah kok. Penak. Iki kaku sampean karo sapa? Iki Pak Joaris karo Joemon. Sembarang aku sapa wani kok. Wong papat mburi iki wani aku. Perang. Karo kowe. Karo kowe. Ora ya terus ya Mas perangan ya. Os! Wah, ayo Met. Fokus Met. Ayo. Oke, unjuk gigi oke. Wes. Pas. Toh. Oh. Ayo. No. Ayo. Weh. Nah. No. Ayo. Ah. Ngono. Nah. Wes. Ayo. No. Nah, gelitak. Was, ayo. Ayo. Nah, nah, awas. Lo. Nah. Ayo maju. Pas.
ayo. Ya. Duh. Lah, awas. Ayo. Lah disembur. Lah kok malah nyembur kaya ngono. Sik. Ya tak kei mik, aku ra tuku es tok kok mau wae. Ya ora ngono Mas ben ampre banter lambemu ki ben ra ki piye? Ben ora kesel. Iki aku yo pijet no. Maksude ben ora kejulinu. Kejulinu tukane jamu. Ben lambemu anu ben apa ya lek anu ora memprengen. Memprengen tukane salep. Oh, ora ini ndak salep. Anu apa nih anu ya iki ya? Pokok ben ampre awakmu ki ndak mengeluarkan tenaga banyak kan enek iki. Walah, ben aku ndak Ben natap. Walah, kecedeken. Ben aku ndak mengeluarkan tenaga banyak. Oke. Yo. Mas. Hai. Yo. Cok. Detok kowe ki nyapo turu? Maksud iki miki ben sampean suarane ben. Omong lek kowe omong. Lah kok kabeh ngomong. Kowe ki omong aja banter-banter maksud iki ning miki ki lho ben penak. Lho, ora enek suarane. Lho, ora ngono maksudku, Jo. Amin. Ora ngono kowe ki omong mesti omong kalem-kalem ngene kan suarane kan ketara ora sadadak bengok. Sesuk megane jagani mahmu enek wong kuwi koit. Wong apa? Koit. Omong ngono. Sesuk mesti enek wong koit. Lah apa? Modine bangkong. Walah. Dane yo. Dane lho, modine bangkong. Yo perangan dhisik ning kene sik lagi sesuk. Nah, ayo. Memang perangan apa? Prajurit berkuda. Ya prajurit berkuda. Ade prajurit tangan kosong. Wah! Tangan kosong iki tangan anu tanpa senjata. Ora. Tanpa jaran nggo pecet ora? Ora. Lah apa tangan kosong? Iki kok genah mulih ra nggawa apa. Loh. Lah kok ora nggawa apa piye to, Mit? Lah wis lunas. Lah cacah ki nasibe? Ya wis tak entekne tak utange dhisik. Waduh. Lah terus melu sapa lah dhewe iki? Ya iki me. Lah, melu sapa ngene iki? Lah melu sapa aku? Melu sapa? Opo? Loh. Lah kok kabari opo? Iki anakku melu nganti turu ki lho ning kene iki tuku susu sesok kok. Piye? Mosok belas. Ya tuku apa? Susu. Carane no. Apa? Anakmu bar iki medhun tekeken ben ra nukoni. Oleh gawe ki angel-angel kok. Ketokne kangelan kok. Lah yo. Kowe iki yo Perangan. Yo. berarti kayak ketoprakan jo ya? Pelandaan kene iki nggone wong toprak. Sapa ae? Alah kene iki kulon kene Swargi ki aku yo kenal apik. Sapa jo? Alah. Wis to kene iki ketoprak. Lah sapa? Wis to. Kulon Prapatan. Sapa? Kulon Prapatan. Prapatan endi? Kono lho Prapatan Cuwiri. Yo aduh Prapatan kene iki lho. Kene iki gen ketoprak. Gen ketoprak. Aku tau roh kolek kae macak. Dadi apa kae? Wah, kolek kae macak dadi apa kae? Joko Kendil. Kae. Heeh. Lah mlaku ngene, idik-idik. Sing dipupuri ra malah putih malah klawu kae ya. Bos. What? Oh. Yo kae dialog ngono lho kae. Weh, kowe aja ning ndi? Hoi. Hoi. Hek. Sial. Sing galak ngono iki kok. Kowe lek hek Sauramu kok ngono? Ila dalah. Ngono.
Sing gagah. Urung apa-apa kok malah. Urung apa-apa. Sik ta. Sopo kowe? Ngono. Ah. Apa men? Lah. Dhisik dhewe apa? Prajurit saka ngendi kowe? Hai. Prajurit saka ngendi kowe? Kene. Iki. Kene. Prajurit saka ngendi kowe? Saka Bantarangin. Bantarangin kono. Kono kowe ngendi? Heh? Kowe ngendi? Aku tunggu Sari. Lah. Iki perang. Mas. Masuk. Bapak. Tau melu ketoprak apa ora? Apa tumun lek teko ngendi? Tunggu Sari. Ya lek bako sempol tunggu Sari ngono genah. Ora ngono maksud iki prajurit iki. Prajurit Bantarangin. Bantarangin kowe umpama awakmu prajurit iki Mojopait. Ngono. Ha. Aja haha sik. Dudohne sik. Mojo. Sari. Lah. Pahit. Mojopait. Kowe arep nyapo? Aku neng kene nyapa to aku. Loh. Iki ape perang? Kowe arep ngrebut sapa iki andekan ki sapa putri sapa? Aku arep ngrebut si Klenting Abang. Ora apa-apa. Kenapa kayak? Oh, kayak angin. Napa, Pak? Efek angin. Wah, gas. Sone, Pak. Gasing ngobos. Oh, nggih. Entong-entong nggih adik-adik sing ning dhuwur son hati-hati. Engko jagani bahaya lek sone enek trouble engko terus iso jatuh, hati-hati turun saja. Iki ternyata backsound. Oh, backsound. Tok-tok iki adewe mumbul ning langit. Kayangan. Jadi kowe mengerti ora? Ngambah dirgantara. Nah, aku ngambah karo iki. Makses ngono mengerti ora kowe? Kowe ngerti ora? Nyapo. Kenapa te? Anu apa kuwi jenenge pesawat? Lah. Apa ini? Rojo kok numpak pesawat ini? Hei! Oleh apa ora? Kowe arep nyapo? Aku jaluk sing klentingku Abang. Ora apa-apa, sing penting sing macan aja kok gawa. Lah nyapa? Galak. Sing Abang oleh tak go mulih. Ora apa-apa, gawa neng. Oke, ayo. Sik. Ora ngono lho, Tir. Piye? Ben ampre perang ki aja oleh kok malah gawanen. Lah kaya sak semen kon gawa. Dadi topong umpama karep Ku arep nyapo? aku arep gawa si Klenting Abang. Ora iso. Langkai dulu mayat saya. Elah dalah sugih kendel Bondowani kowe iso boyong Dewi sapa jenenge iki Bang? Sampe iso boyong Klenting Abang. Kelakon pedhot nyawamu Maju ora gentar, anggere pun kula. Aja mlayu kowe. Ya. Kowe ora iso. Yen kowe aja endo lek tak serang ya. Oke. Maju. Aja mlayu kowe. Wes. Aja mlayu kowe. Wes. Piye? Sik, Mas. Nyapon neh to. Nene, caloro nene. Kowe arep njaluk Klenting Abang. Oleh ora? Ora oleh. Wis PN aku ndak melu-melu kok. Lah nyapa? Lah nyapa kowe iki? Kowe iki tak contoni kae mengki perangmu ngono kuwi. Wong mek tok-tok anak kuwi meng lho. Ya tok-tok maneh. Cudang kamu. Oh. Dadang. Ngono efek kuwi. Efek kuwi mengi. Oh iya no slow motion. Umpama kene ngene iki. Ngono. Kuwi efeke apik. Efek kuwi pas momen ning TV ngene Indosiar iki mau. Iso gayamu koyo tuwenanan, Jok. Apik. Kayak tenanan, Jok. Oh, jajal. Iso ngono koyo kuwi lho, film-film anu kala Jackie Chan. Tenan yo, tenanan. Apik. Tenan yo. Tenanan. Hai.
Api tenan ya. getarane. Api Jaya. Api ya. Kok ngawakmu ngono ya Jaya? Anu, pisan kas sing kene karo sing dodo. Ya nyapa? Dadi mulih tak kon visum aku kok langsung. Pisan lek ku ndendho ngono lho. Ora ngono, Jo. Yo aja nesu. Ya, perang aja. Perangan. Dudono. Sauto wae kok ya. Ayo. Sing apik. Ayo contone ngene iki tak contoni dirut. Das. Ucul timbangi joli. Selawe ewe kuwi. Hai. Hos. Ya. Hos. Bodoh ae. Hei, siap. Hei. Wah, tepuk tangan. Mati kowe. Nyapa? Duh. Nyai. Prajurit, enten apa prajurit? Aja nangis to tir ngono. Ayo. Latihan. Gula. Wedanu kuwi ya. Tak anune bar ki. Yo ngalah kowe dijotos tir. Ora. Etok-etok mekan. Etok-etok apane? Ono ada bocah kelaran-laran kaya ngene iki. Ora kena. Aku mek etok-etok ngene lho. Ora carane kaya ngono iki anakku. Ora kena apane? Selora apane le? Kayak ngene iki. Katu bocah nuwak kaleram. Ora kena apane? Apane le? Tonyo. Wero. Ero aku tonyo tenan kok. Wero Mas. Ero emang. Wero Mas. Katu bocah ra aturan. Kowe ki nangis gua. Ora kena apane? Ibu. Sak Bu. Kayak ayah. Bu, ibu, emi, Bu. Malah kok somi, Bu. Lah aku ngelah. Sapa yang mama ibumu sapa? Ku ibuku. Kon rene lek wani. Bu, nenek Bu, nenek. Sing ndi to ibu? Iki lho ibuku. Walah. Ya lagi pas, Met. Bu, nenek. Apa le, sapa le? Takmone ibuku. Ayo soal aja. Tak tintang. Takmone ibuku. Bu. Bu. Nyapa aja? Sik to. Nyapa aja? Aku mek samar. Nyapa? Aku mek samar lek natap. Natap apa aja? Natap apa? Lah kuwi natap potensi bro mak gadul. Ngono lho. Piye? Apa? Oh iya, Bu kuwi lho Bu, ora tak kapan-kapane jereke tak anu. Piye nek apa? Kuwi lho ora tak kapan-kapane jereke tak anu kan lho. Lah kowe mau lek dolanan piye caramu lho kok iso anake wong iso mbok kaya ngono ki Pak lho. Ngene ora kena. Heeh. Terus? Iki mosok jereke tak anu. Lho. Sik to, he. Ora, mbokene iki mau sing ndi, mboke. Kowe caramu piye lek ngopeni anakmu kok kaya ngono kuwi? Godhak apa ora kowe ngopeni? Ngopeni anakmu iki bapake apa mboke? Kalau mboke. Pokoke mboke. Lah iya. He. Lah kae mboke barang ditane. He. Dadi bapak ya aja kaya ngono. Kuwi bagus, kuwi elek-elek kuwi kaya anakku. Kuwi ki elek-elek kaya ngono ki anakku. Rungokno kowe. Rene Bu. Iki lho. Rene. Wah, anu, Bu, layak. Kono kuwi gampang acting. Mboke tibokno turunan macan tutul. Kok kaya ngono. Iki lho, Mbok, iki lho. Ibu ditanya.
apa? Fotonya mangku. Loh, ora, aku ora napa-napa lho, Bu. Aku ora jejeg tenanan lho. Ora percaya tak omongne mbakku. Mbak iki lho, Mbak. Kak iki lho, Kak, delon, Kak. Kowe kok gawa dulur pirang-pirang menton ning kene, Cok. Aku sengaja tanggapan ning kene iki ngomah ra tak kon adang mangan ning kene nyata. Jadi kabeh tak gawa. Kabeh mego rene. Kabeh tak gawa. Kak, Kak. Kuwi lho, Kak. Ku lho, Kak. Sampeyan mah ngero yo, Kak yo. Heh? Ndak ro. Sampeyan ndak ro tenan. Iki lho ora roh, kabeh kancaku roh yo cah yo. Wis iso ora iso kowe ning kene. Kene didu cah loro. Nyapa? Didu nek cah loro. Didu apa? Gelut. Alah, lek gelut barang sorry. Wis genah. Menak. Oh, genah anu. Genah kalah. Walah, lek lo didu kepinteran, keterampilan, kreativitas. Unjuk gigi merongos dheke. Lho. Oh iya atune heeh. Iso apa? Suara le. Ayo, jajal. Mas. Masipan. A minor, Cok. F. Oh, F biasanya A minor. Ning dinggan wi. Kak, rene Kak, dilut gak? Kene Kak. Iki pinarane apa? Ibu, duduk dulu Ibu. Wes ojo, Ibu ben di situ, Ibu di situ. Kita celukne. Wah, alah iki lek kuwi. Duduk. F. Biasanya kuwi. F, teko F. Sakmene ya Mas ya. Ayo. Napa lagune napa Bu? Napa lagune napa? Ayo. Apa, Cok? Lagune apa? Anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan iki lho. Sepiro Mas? F yo Mas yo. Ayang. Walah. Ni. Pasno. Heh? Ni. Terus no. Nina bobo. Oh, Nina bobo. Kalau tidak bobo, sirahmu tak gepok. Wes sirahmu tak gepok. Lah kene dililing malah. Kayak wong kerminen nih. Oh iya kayak iso keroken tenan ngono ya. Kene lho nih. Duh, ngono lho, Cok. Sepiro. Sang mustikaning asmara. Sun kayung-yung ning hatiku. Jawata ngelilanono bakal tak putuskan. Sakmene ya. Iya. Oke, ayo sarang-sarang warga desa Pelandaan nyanyi sarang-sarang ben gayeng. Ayo, campur sarine apa Mas iki jenenge? Syukur Muni. Oke. Dane oleh syukur muni. Kemelontang. Waco lipat iso. Ayo, ayang-ayang sarang-sarang Mas Petre, Mas Ipan dan kawan-kawan. Mas Ayang-ayang sidane. Mang kaya bojane sing baru ayang-ayang. Ngale yo. Mang Ali iki lho. Hati-hati. Ojo rono. Nyapa, Cok? Awas Mbak Nis awas. Nyapa, Cok? Iki lho, diuyui kidang kok. Oh iya mburi nek kidang. Enek kidang. Sapa ki sing maju? Awakmu? Kabeh no. Monggo. Kalau artis no. Iya no. Oh, Ayo artis. semuanya ayo Mbak ini, Mbak Nur. Iya no, dhewe. Ayo Pak Petre, drum. Cek. Basoka Pro Audio. Kacalo ojo sengere
ayang-ayangku semuanya. Terima kasih warga Tepuk tangan masyarakat semuanya. Desa Pelandakan. Pelandakan. Matur sembah nuwun Bu Ari. Keluarga besar Bu Ari, mugi-mugi rezekine lancar, Lancar pinaringan sedaya. sehat selalu. Amin. Paringi rezeki berkah ing barokah. Amin. Penonton sing hadir nang kene tak dongakne sehat walafiat Amin. kabeh. Rezekine kathah. Amin. Turah-turah tur barokah. Ora lali dulur-dulurku YouTuber Bolo Ngopi. Amin. Gua tak dongakne sehat kabeh. Amin. Terima kasih Bolo Ngopi. Sone Basoka Audio tak dongakne laris lancar. Jaranane barang, tanggapannya. Jo. Ya, jaranane yo ngono. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten krintang Krintang kula kreditipun. Gojek. Nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.